Nuwun para pamirsa, ngaturaken pambagya wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga kesenian Jawi ketoprak suka laras budaya ingkang wonten ing dinten pengetan kamardikan negari Indonesia ingkang kaping 87 ing dalu menika sampun sumadyo ngaturaken panglipur dumateng para kadang sutrisna budaya. Pendapuk Sodalang kaasta Bapa Supriyatna keprak kaasta kadang kula Tarno Harsono pranata gending kadang kula Suyat Slumun swanten ing waranggana kaasta Ibu Sutarti sedaya menika dipun sesepuhi Bapa Supradiyana. Para kadang sutrisna budaya menggah dapukaning para paraga ing dalu menika. Patih Singoranu kaasta kadang kula Sugiyana. Wondene kadang kula Narta ngayahi dados tumenggung Martakusuma. Tumenggung Natawirya kaasta Bapa Tarna. Tumenggung Natapraja kaasta Bapa Piyat. Senopati pamingit kadang kula Witna kadang kula Riswanto minangka dados Panji Lanang. Pamong praja setunggal kadang kula Wita. Wondene kadang kula Mugi Harja dalu menika dados Darmayuda. Mbok Darmayuda kaasta Ibu Sujinem. Wondene Bapak Arismanto ing dalu menika ngayahi dados Wahyu. Lan Indra dalu menika kaasta kadang kula Joni Susanto. Wondene kadang kula Budi Mulyaning Tias Kak dados Maria. Rena asih kadang kula Suryanti Abdi Seniem saha Nuryata. Surabewa lan ugi Surabledhek kaasta kadang kula Nardi Marina lan Sutaya. Wondene kadang kula Kasimin dalu menika dados glonton. Mekaten para pamirsa menggah dapukaning paraga ingkang badhe ngayahi jejiban ing dalu menika. Mestinipun sak sirepipun gending pambuka ing dalu menika ketoprak tumunten badhe kawiwitan. Mekaten lan sematen anggen kula saged ngaturaken sedaya kekirangan lan kalepatan nyuwun ageng ing samudra pangesami sugeng hamirsani ngantos dumugi ing paripurna kanthi lampahan keris Mataram seri Wahyu Indra. Nuwun.
ati tumenggung raja wirya saben-saben awake dhewe padha sak kula tansah ngaturake kahanan kang becik sarwa kang apik dikepinakake luwih dhisik anggonmu lungguh adi tumenggung nata wirya tumenggung nata praja kene maju lugu kau timbalan dalam maju suwarine katemunggan kene aku becik sira ngadep ning ngarsaku ana ing katemunggan kene adi tumenggung nata praja tapi berkah saka pengestiku yo suwan kula katemunggan kados pitutur ing sang boten sanes namung bekti pokon pangan bekti liro ndak tampa tumenggung nata praja puja astutiku tumrapa marang sira tumenggung ati tumenggung nata kula tapi mugi tansah ndadosaken daya saha kedatangan saktamunipun nanging kula ngalih dedupan dados tumenggung wonten nata praja diprayogake nggonmu monggo ati tumenggung nata praja Senopati paminggih nggih widodo suwanira ning ngarsaku kene Senopati paminggih nanging gampang tunggal lutut tunggal yo sungkemira dak tampa puja astutiku ganti sira tampa paminggih sanget tanggeng tulungan dados kegiatan kami kula nderekan untung yo diprayogake nggonmu lungguh panjenengan sakwetara sira ngadhep ning ngarsaku saderepun panjenengan prapta wonten mriki kula sampun maksuwan wonten satunggal yo puja astitiku sira tampani panjilan nggih kawula tampi kangge masuk kali kula iki dadosno jijimat anggen kula nyambut damel wonten mriki diprayogake nuwun sewu tambah adi tumenggung nata wirya piye Lakite menika prajurit enggal wonten ing katemunggan utara. Bener, nang piyambakipun ketingal cerdas. Menapa malih samangke menawi sampun berdados prajurit wonten ing utara kula kinten kegiatan Mataram itu saya umumku saya tambah kegiatan. Mestine ya kaya ngono apa Kang jumbuh sira kandhakake adi tumenggung nata wirya. Sak mengkone para nom-noman magangan anyar ning katemunggungan goning Praja Mataram. Tambah suwe mesti saya tambah kaprigelane, tambah kepinterane lan sak panunggalan. Mekaten menika berkat janganipun tongkang. Amrih sentutane negari. Sedang bertahaken neneman sentosa. Yo pancen ngono adi tumenggung. Apa maneh yen mengko adi tumenggungan para kadang ing katemunggungan kene anggone gladi gula wentah marang magangan anyar saya disengkut mestine sak mengkone para prajurit magangan anyar uga bakal saya prikeling mulai kapratikan adi piye adi tunggu alon-alon bae rasa kula menika kaget karo sing manah sinareng Bang tumenggung nata kedua lan sak kadang mungkin sanehipun bagus lemah wonten dalem yo ngene adi tumenggung nata wirya lan uga kabeh para tumenggung lan senopati ing katemunggan sekawit awake dhewe wis lakon suwan ing praja ing Mataram wonten dawuh timbalan dalem Kanjeng Sultan Agung ing Mataram supaya awake dhewe brasta rerusuh kang ana ing alas mestine sira kabeh ra ya wis padha
ngerti lan ngrungokake apa kang dadi gawe Kanjeng Sultan. Nuwun sewu, Pra. Piye Adi Tumenggung? Rikala semanten pancen wis dalem kangge kamu. Namung menika wedal dereng dipun cakaken awit. Kula mireng pekadaran nggih. Berandal ingkang mapan wonten alas pejaten menika boten ngomongake berandal swantak. Piyambakipun wantun nglempahaken para neneman-neneman sak kiwa tengene alas pejaten. Pramila ngersa dalem menika kuwatos bilih ing samangke. Para berandal menika saged nglempahaken para neneman lajeng damel ringking negari Nusantara. Pramila piye Adi? Wedal dinten menika kuluan panjenengan Kedah Budidaya amrih para neneman ingkang dipun regem para brandal menika kedah saged dipun panggihi lan dipun jak amrih supados piyambakipun emut dhateng praja ing tanah. Ya ngono kuwi Adi Tumenggung kang dadi gune teng ati. Mergo saupamane para brandal kuwi saya gedhe anggone ngrumpukke para nom-noman. Apa meneh yen nganti para brandal kuwi ana sing dombani. Upamane wong sekombing kanane praja Mentara. Rak saya gawe ringking praja ing Mentara to Adi Tumenggung. Boten ngomongaken tiyang sambing kanane Kakak. Kula saged mawas lan saged grahita. Menawi menika nglempahaken para neneman kula kinten menika sampun wonten sambung rapetipun kalian tiang-tiang Mataram ingkang pinaket ngersa dalem. Keparute kowe ndek punya atur apa Adi Tumenggung? Meniku ngak menawi saking gagasanipun kula kok awit negari ing Mataram menika iya kata sanget ingkang mapan wonten desa Matisonipun kita. Tentunipun menawi negari ing Mataram wonten renusun. Tentunipun mangke saged dipun biyantu dhateng para warga-warga ingkang mapan wonten Pratisan saha wonten ing Pagon. Dilungaken Kang Mas. Yo piye? Kula piyambak ugi nderek atos. Bilih negari ing Mataram menika ketaman. Mangke malah menawi wonten keparipun. Kang Mas pun kula badhe ngerikaken para prajurit ingkang badhe mapakaken para brandal ingkang dipun padhekani. Isula namung kemawon perkawipun ngaten. Perkawipun menika panggrakanipun Kanjeng Sultan Agung Banyak Mataram. Amargi para brandal menika nglempahaken pos. Watosipun neneman ing samangke saged mlempah saged damel ringking. Ngene Adi Tumenggung. Apa praja iki Adi Tumenggung ngene. Saupamane awake dhewe lakon disiki merangi para brandal ing alas pejaten. Mongko durung ana dawuh dalem ingkang sipun. Yen upamane awake dhewe nganti kesesir kalahe ngayuda apa ora bakal awake dhewe kang nampa pidana marang Kanjeng Sultan. Leres pangandikanipun Kamas Noto. Namung kemawon kula lan Penjandaya kedah ngatos-atos jagi kawontenane katemuan. Lan kula panjenengan monggo gegladi gegulang sedaya para neneman amrih ing samangke dawuh dalem saking ngersa dalem Kanjeng Sultan Agung. Lumantar panjenengan Yo ngene Adi Tumenggung. Menawa ora nganti wektu kang suwe, kula dawuh dalem ingkang sinun ingkang awake
Gusti Patih Singoranu tedak rawuh wonten ing katembungan. Lajeng kersa pribadi napa wonten dawuh dalem ingkang sinuwun Gusti monggo Gusti Patih. Monggo atau Kula jebul kabeh para tumenggung lan para prajurit padha mapan ana papan kene. Aku nembe wae sowan ke dalem Kang Sinuwun. Kanjeng Sultan Agung Anyar. Menawa wektu kabeh Kanjeng Sultan anake kesuwan kang luwih gedhe dibacat lawan nanging para tumenggung padha ora ana kanton ana ing pisuwanan. Apa padha ora entuk undangan kok. Nuwun sewu Gusti Patih. Saderengipun kula matur ingkang langkung kathah. Prayogi kula ngaturaken sungkem langkung rumiyin Gusti Patih. Oh iya. Ndak tampa sungkeming abdi. Para tak pundi orang sapa mungkin dadi jimat. Lan kuwi padha selamat. Pangestu dalem Gusti Patih kula wilujeng. Adi tumenggung. Mbok ngaturake pambagya to? Nggih dereng mawon kantenang pintosan. Nggih, nggih. Sungkem kula konjuk Doropati. Yo. Adi tunggung Wada Praja. Ora liwat kebiasaan itu. Aku wis sampan saleting pambudi kula dados mantep kula. Kula tansah ngaturaken Gusti. Yo tumenggung yang orang atraktif kuwi marang kaliwat desa bae Pak. Mantep iki Pak. Pun abdi rupa pipa ngaprak. Yo. Dak toko sing atraktif kemarang aku lan desa iki bae Pak sampan. Jamu tak ben kawula gak cukup. Nuwun sewu Gusti Patih. Selak boten sronto ati kula pengin mangertosi tedak dalem wonten ing katembungan menika wonten dawuh ingkang kados pundi Kanjeng? Aku nyapa dawuh dalem Kanjeng Sultan Agung. Ana ing pisuwanan kang simbok saka tentreming Bejo. Kang angka loro. Ingkang sinuwun nganakake daftaran pendaftaran. Sopo prajurit-prajurit dan koyo kanggo kekuatan komen sementara yang merupakan noman bakal belum jadi prajurit di Kompo kang Ongkolu ono tembang rawat-rawat bakul kang padha sinambiwaha menawa ana ing alas simbo pejaten kuwi ana rombolan paling kanthi sak tinggalane kang gawe desak gawe umat ana ing wewengkon pejaten nganti moko ana ing lalah dan setara apa kabeh wis padha kuwuh. Ya kula wonten namun dimawon kantenang dereng nampi jauh saking ngesut ngalung Kanjeng Sultan Agung Anyar. Oh pramila kula sakadang seskendel nenggo jauh dalem ingkang kuyo. Pancen aku kadhawuhan Kang Sinuwun kabeh para tunggung senopati lan para prajurit disiagakake ngetikake brandal-brandal kang gawe susuk ana ing kawasan Praja Utara. Kowe tumenggung Mas Oigo lan kowe Mata Praja. Kabeh wae kadhawan kaya nyawang dadan rangket. Salah ini bulan kalian suku
rawuh dalem ingkang sinuwun lumantar Gusti Pati. Menawa awake dhewe kapasrahan nyekel para brandal sing ana ing alas jati. Namun kemawon ngaten. Piye ati? Kantenan Praja Mataram menika kathah sanget pramila saperangan kedah jagi katentremane katemungguan. Amrih samangke ampun ngantos wonten brandal ingkang lusuk-lusuk lajeng damel lenanipun para kadang ing katemungguan. Iya. Kuwi bener. Kok kanggo ngerti. Dadi kang sak perangan kuwi ngarep ana ing Jaten. Ratu brandal-brandal kang padha mapan ning kono. Kang sak perangan. Cukup katemane. Wong-wong padha nganti ono candi kang padha. Terus panjenengan dan perkara. Pramila ngaten kawan. Piye ati? Lampung prayogi dinten menika monggo dipun bidalaken ruwat wonten alas jaten. Nuwun sewu Gusti Patih lajeng dika ngersakaken tindak wonten ing Pejaten napa badhe kondur wonten ing Praja Mataram Gusti Patih. Aku ndak lelegat ana ing petengening kasultanan Joko katentremaning Praja. Ngaten. Sak mangsa-mangsa ndak tunggu laporan supaya aku bisa paring laporan ora ngasih dalem kang Gusti. Ngaten. Tanggap kula kanjeng. Pamingit. Aku laku gopro kadang tumunggung ing Mataram. Bakal mapakake brandal kang ana ing alas Pejaten. Aku pasrah katentremaning katemunggan kene marang kowe yo. Tumunggung sanget kapamuti. Sanget nopo dawuh dalem kula tindakaken yo. Adi nata praja lan adi tumenggung nata wirya. Lan prajurit ing katemunggan. Ayo budal ing alas Pejaten. Pangestu dalem ingkang kula suwun. Aku sugih, duwe sawah, duwe bondo dunya. Amangka kekayu aku biyen ketebungan karo sing jenenge Maryam sawetara. Ning opo ya dheweke sing kelingan karo aku? Apa wis lali? Kadang aku wis wong duwe, wong sugih. Aku kudu tak wanek-wanekke. Iki aku kudu ketemu karo Maryam. Kok menawa Maryam ora pangling karo aku. Ya iki sing jenenge glontor ya iki. Seko. Bantar. Rendetan ki lho. Iki mung rek
reka-rekane Mas Piat. Desa kok bantar ki jembatan kono kae to. Wis nggih Pak Lurah nggih. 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 Yo, Mariam, ojo kaget aku sing teko mari. Senajan aku dilarang udan nanging tetanduran musim katon seger-seger. Ya siji. Pemalih ora semaneh bakal panen. Iki meratandake yen Gusti ora meneng-meneng marang kawulane. Gusti maring kasih marang alah sepi koyo ngene biasane nom-nomang ana ing desa Prembetan kene padha ana ing sawah sepi koyo ngene. Umpama sawetara wektu iki aku Mariam gelem ngirim panganan ana ing sawah kene mendah bungah rasane.
nganggarku apa? Warung-warung. Sing masak kowe apa? Lele. Nah iki kayane kowe sale enak. Male kaya pastor yamu. Ora iki enak tenan. Enak tenan. Kamu siap? Tenan. Asbani kepengen. Meri. Nyawang tetanggungan marana ya. Muga-muga panenan tahun iki apik Ora tumbak tutukan lho aduh. Ora tumbak panenan tahun iki. Aja ngomong kali kok ora ditanduri kok Kak. Ya wis besok diopeni adikku sing terus ini mari apa? Awake dhewe iki wis dipasangke karo Wek Bermayuda. Kira-kira kowe gelem ora kerak? Jenengan kok Ya ora iki wong awake dhewe ya wis padha wis mangsane omah-omah pemeneh kaya Indro kan ya wis mangsane. Lah kok nek awake dhewe wis bojo omah-omah mek Indro ya usul. Awake iya awake dhewe. Ya nek aku mantep yakin. Ya tenang. Nek ora percaya aku tak pratelake rasa tresnaku marang kowe.
Pinaringan keselamatan. Yo kaya-kayane yo padha pinaringan keselamatan pasti. Sing saiki iki aja akeh watu piles aku dhewe wae menyang sampean tak ora nyidake aku nek aku ki mriyang tekane. Ya. Mbok yo takon kenal apa kok benike wotak watu ngono kok yo ora. Kole sare yo nglem ngono lho. Ora ngerti dikon. Mon aku. Aku ora ngerti dikon. Kowe kira. Ora kira. Watu kaya ora dikira.
ngabul mergo digawangi. Sawah bae sing digarakan wahyu kae yo padha gawe kok. Wis padha nggerak kabeh. Ming padha nuwun marang kuasane Gusti. Iya Pak Lik. Kok enggal paring Allah. Amin. Lah kowe anu. Piye kanca-kancamu? Ngene nek. Nah, ya Kanca-kancaku ya iki mau wis tak jak dolanan sing apik-apik ya. Ora gawe kahanan sing ora mesti. lah yo Kok kudune. kudune wong nang iya kok mangkane nyambut gawe sing apa wong urip iki nek apa dhewe tanpa nyambut gawe lah mung kebakane kembali ke kembali iki nek wong ya Nama aku ra ya wis gede. Delok meneh. Seneng kok. Wis Gawe seneng. mikir-mikir. Oh mikir. wis ana duwe pasangan sing kira-kira men tanggo petangken kok Ngarane wis elek. ya terus Ning ana sing ra seru. oh Mbak Ipami. Sama kan Joko. lah yo kemen wis lumrah Iya. lah iki ngomong piye anu si Wahyu Saya ning sawah mau nak yo marianke nusul. Wis tak gaweke bumburan, tak gaweke sambel. Lah kae makan malah mau ning sawah. Oh, kirim. mulai Ya durung mulai. Wong tak kenal ning sawah mesti aja. Saya percaya. Tapi ngerti anakmu. wajah panas ngene niup nek iso wit-witan kira kepenak to Kalau wong mau sendang nang kita padha kula ning kono yo ora ngerti. Malah dibuat Lah iya. Lah ngono, ya kene kaya urung boleh. Lah dadi pengarep-arepe wong tuwa ra ya ngono ya Pak ya. nek pinaringan Lah, selamat aja ngono. ora lah wong tuwa jaran ono ora Lah awak dhewe wis ngopeni putrane kakange awak dhewe. Nek awak dhewe kok nek turunan ke piye kapane? lah yo karang Lah kok ngopeni ponakan-ponakan tok. kowe ayo senajan ora duwe Ake ora ana bedane ngopeni anak Lah, ponakan iya. ning muga-muga bisa tuwane awake dhewe sih. Walah, tak kira nek muga-muga sesuk nek duwe. Arep metu mesti wis garing. Aja kuatir le. Piye? Ya, tenan kuwi ya. Ayo tenan nek pancen kowe wis besok iso ngopeni aku karo lirikmu kampung, aku seneng banget. Kowe iki busana. Ono tanpaten wong tuwa kuwi duwe ucap-ucap. Duwe keluarga enom bisa njunjung dhuwur mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Sawabe wong tuwa muga-muga sadya bocah sing Ya Allah kuwi. lantar lek pamupun. Duwe pasangan urip ngono ya aja kaya Pak Lurah. Ya. Kan duwe pasangan urip iki. Ayo Wis saiki ngene. piye? Hendro, Ya mbok jajal kakangmu Wahyu kuwi. Donga ana kono kok jahene iki kok urung. Urung boleh. Ini temen bayar balik. Lah iya. Itu wis balik. Kok ndak kesuwen kancane dong kaki seling kono. ya Awak-awak makan ya. Terima
kok kowe kuwi mau kok nganti kakene kok urung nganti ayane mulai. Lah iso dadak apa mau jajal? Ayo. Ning sawah mau dong apa? Ayo. Tanya Mbak Elelete ku mau. Ayo kan. Ayo gendula-genduli ku mau. Lah iya. Nang omah Ayo, nyerande. nek Kok ora isen, apa-apa. kok isen. Ora jane Endro karo Lele rebuk apa? Bab ono arang praktisan. Wong nang garang praktisan kuwi yen ora mantep le nyambut gawe yo mesti ora cukup kebutuhane. Ngono. Lah, pancen sing jadi wong urip nang desa ki yo kerkoso ngresasane wong nang desa. Ning kebuya wae nek ora ana wong nang sing nang desa yo juru ora ganep jagate iki. Karang apa jenenge pertanen apa kowe ra teko Iso. Apa meneh wis arak panen ya. ya Asline kurang. Nek wong nang desa kuwi nek daerah yo dong. Enggak, ngono kuwi. Asal wae kok gareng ora ono banyu. Karo ngene Iki kapan? jajal solusine. Oleh Darmo yo padha yen Kang Maju karo Mayang wis akhir diwaca. Arep ngono ta Le, mau Le. pancen yo nek kira-kira Seneng kok. Ya nek panten Maryam gelem mau jare gelem. Gelem kok ning sawah mau? lah Gelem. Marang aku krungu mau aku ning kono kae. Wis sampane ya. rasa isin-isin om karo keluargane kok isin-isin Yo nek pancen jodoh ra apa-apa. ya kae yo padha suka diwaca karpan arep nang endi yen nek ora krono kuwi Ora sing dadi Sing dadi penggale ngono ngene wis. Nek umpama aku kok urip ning desa, usahanane ya gur kaya ngene iki. ya Apa gek arep delok nek ana kirimane bapakmu barang kok iki. Lah iya. iki kebutuhan ora mung Lan ora Aku sithik. kok ana krentek nek aku umpama Maryam yo sarujuk, Lele yo sarujuk, Endro sarujuk. Aku nek kepengin golek penggawean ana ing Kutagara lho. Golek gawean. golek gawean Kok bojo tak kira nek nang desa ya gur kaya ngene lah. Engko nek bisa tekan kutha oleh penggawean sing kepenak akhirnya bisa mulyake Maryam, bisa mulyake Lele, bisa mulyake Endro karepku ngono le. Iya Pak kaya wis dadi Ya kaya wis apa jeneng kekundangane wong tuwa ki pas nek neng desa wong wong brayan iki ora mung cukup dinalkai lair batin kuwi ngayomi ngayemi dadi wong urip sing dadi umpama golek gawean nek Lele lah ayo setuju ae mergo apa aku tahu lah ya kok perkara kowe ditinggal lah mengko nek wis golek gawean. diwahyuke wis entuk gawean kowe ra apa jenenge dijaraken ning ra wis tetu nek wahyuke wis entuk gawean nek kira-kira nek umpama iki umpama aku sak ketara Maryam sak ketara aku tak golek gawean sesuk nek aku wis oleh gawean aku dadi komen ya iso mulyake kabeh yo ngene wis didhetekanku nek Lele kowe yo Indro padha sarujuk sak
Kutagara adanggane upama aku 2 taun durung bali wis anggap bae aku ora ana. Oh, kowe ora kaya ngono, Le. Ora kaya ngono. Dadi wong kuwi nek yen karepan kuwi ya sing mantep, sing mantep. Nggone nenuwun marang kuasane Gusti muga-muga diparingi panjang umur. Para jabe. Tungane wae. Tungane lele Maria yo Indra. Pokoke aku gede tekad aku kepengen urip sing luwih mulya besok bisa mulyake bojoku Maria uga lele lan adikku Indra. Ya aku sarujuk. Ming muga-muga Jawa pengidhanane penuhun iwan ngono. Besok kowe dadi wong mulya nang negeri. Aku bojomu iki manjang di akhirah. Malah iki ana pusaka teko wong tuamu ya kakak. Pusaka saka bapak Iki minangka kanggo numpak kandel nggonmu. oh ya matur nuwun banget nek matur nuwun. Muga-muga kanthi lantaran pusaka Mataram iki aku besok bisa mulya urip ana ing Kutagara. Utawa maneh bisa njaga keselamatanmu sak laku jastramu. Bisa selamat. Atekan opo kang jam. Bro, Ya Kak. iki aku wis mantep tekadku mantep wis ora miyar-miyar meneh. Ing dina besok aku bakal makan ana ing Kutagara. Sawah sing tinggalane bapak tak pasrahke